Tutup mana? Ditene bagiane. Eh? Duten di mau. Dan ora karuan sing jarak jaga. Iya. Edan tenan kok sing jenenge wis ben. Kuwi bar entuk warisan ora umum. Kok ngedan-ngedan kene iki? Maksude ngene lho. Wis ben iki lho ora ndek dhuwit to. Moro-moro dibruki dhuwit 10 miliar warisan wong tuane. Mosok to? Lemah sing prapatan idol kae lho. Hah? 2 meter ping swidak. 2 meter ping swidak. Ayo. Bapake ngedol, Kang. Kira-kira 10 juta. 10 miliar yo. Oh, 10 miliar. 10 miliar. Jarang banget ya. Oh, ini pinggir dalan gede. Ana apa-apa langsung jaluk iki wae. Ah, nek butuh, butuh. Engke wonge pelit. Ngono-ngono kok jenenge bagi-bagi karo kanca ya. Lah ya kan. Ngono delok kondisine. Tok men loro apa pidak tok men kesrakat to piye. Mudhe kan ora tegelan to. Ya wis ben iki wonge ora isonan. Heeh. Ngerti. Pokel ning ora isonan. Nek ngerti kancane loro mesti gelem ra gelem terus cucul. Kudu gelem. Ya cucul. Gelem ra gelem ya cucul piye to? Ora cucul kuwi maksud cucul dhuwit. Oh, cucul. Kuwi ra wudoh kuwi ngono kuwi. Wis. Gelem ra gelem aja cucul. Dik. Eh, eh loro-loro kuwi to, Dik. Bener ora? Bener ora? Iki ngerti dhewe iki. Wih, lumayan. Sing bapak kowe. Lah aku sing lara. Sing lara kan aku. Aku brecing. Aku kan ming penghubung sewu wae apa. Engko wae yo ora kan yo ta iso. Oke, oke mun kuwo sing nyambut gawe aku. Om Gundul. Kae ponakku. Nggih. Om Gundul. Nggih. Sinten nggih? Om Gundul. Oh, Om Didik. Oh, iki anu Rini. Kae ponakane Om Gundul. Om Gundul ini kenapa? Mau ketiban kelopo. Aduh. Kelopo. Oh, ketiban kelopo. Ketiban kelopo parutan. Gimana? Ini dibawa ke rumah sakit aja. Iya, mau tak bawa ke rumah sakit enggak punya uang. Ini tak bawa punya uang. Tak bawa uang. Udah sekarang dibawa ke rumah sakit ya, Om ya. Nanti kalau suruh opnam, nanti kelopoknya masuk ke mulut kelopoknya. Iya, sabar ya, Om. Iya. Dibawa ke rumah sakit ya. Terima kasih ya. Saya kabarin Om Isben dulu suruh sini ya. Iya, iya. Nanti saya langsung telepon. Pergi Om, nggih. Yang sabar ya, Om. Mari Om, saya kabarin Om Isben. Iya, iya. Iya oleh meneng. Kok web dadi blamur. Iya kuwi ketutupan rambut mungkin lho. Oleh lumayan. Lumayan, lumayan. Tapi ditum sik, ditum kosik. Oke, berarti iya. Oke. Sampai ge gelek dit ya. Bagi piye tak ya dilepoke bagi. Oke, bagi. Hihi. Oh, sampai kasut e. Eh, piye tak. Piye piye siji aku ya siji terus loro aku ya loro telu kan kowe aku ya telu siji loro telu kok ora enak iki papat piye ora iki lho kok sik kan dumpen to siji siji kowe siji aku siji to ayo aku siji. Si. Aku ya siji toh. Ya.
Loro. Lha piro? Loro. Loro kan? Dadi kan aku loro. Siji, iki loro, iya ra? Hmm. Loro. Iki piro? Telu. Telu. Berarti aku ya telu to? Kowe telu to? Ah, ya telu. Kudu telu kabeh telu. Iki deloke siji, loro, telu. Kan padha. Iki piye iki? Kok piye-piye? Memang tematik to piro? Lah iya kan adil. Kowe siji, aku siji. Kowe loro, aku ya loro lah ya. Loro kok nibake loro, nibake ya siji ning hitungane loro. Ya ora taung loro. Ndut. Wis gawe rumah sakit. Lah kok ora penek kok. Om, Om Didi. Kok loro. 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 Sik loro. Sik loro. Sik loro. Gundul. Waduh. Om Didi. Om Didi sik loro. Om Gundul. Sik loro iki Didi kok ya. Sluku batok, sluku batok, sluku. Iya, sirama menang sekolah. Kok ada duit banyak? Tak jadi lolos. Mati ora obah yano yano bah wis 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 aman ditok meneh bagiane eh dite ngono yo tak kiki nek piye ditok meneh mau nak lung ditung nah Putsu kowe. Wah yo. Lah, wah. Loh. Loh. Loh, dikowo. Dikowo angko. Dikowo. Malah pungstong. Kok itu ya. Makannya? Pasti kan nangka sama ini. Ini nangkanya di dahar. Lah iya juga. Ini gurih, ini gurih. Bukan gitu. Hah? Nangka saja, nangkanya yang dimakan, Mas. Lah ininya? Waduh.